warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lintang Kairo dari Kediri. Jangan lupa dukung terus Wayang Mania Channel dengan cara subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Elisa, lu disini, Elisa. Tulis gimana? Nah, Elisa, kalau harus langsung, sebab nuwun buat pecinta budaya, ya. Kondo-kondo WMC Wayang Mania Community ya para ngamu, ya. Mbak Woto, ya wis toto-toto, ya, ya. Mbak Yasibin, wis mayang kan awan mau, ya, ya. Pak Lurah, Pak perangkating desa uga para-para Mustika Kecamatan Sambung, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak Danramil, Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi sugeng mirsani ya cuma Elsa manggil sadone hatiku
terus asu. Sugeng dalu macane yen mbok bakang kok ingkang minulya. Piye kabare Sa? Nggih pangestunipun. Radi lumayan ya rada geser tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku bahagia riyen niku lho. Apa? Harga hawane niku happy bahagia. Bahagia. Bahagia jadi jalane bahagia. Aku sebatas sekonen jalan iki. Oh. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau sing ning ngene Mbah Rasim? Aku langsung saka pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan mriku. Wonten pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan iki lho ngawur. Ngajeng kori. Ngajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok Sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali, mbok kira regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat lho. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Langsung lebu ning omahe. Piye? Setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim, piye Sa? Jajan kursine Pak Kangko. Lagi tak set kene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyuke. Anu priture ya Sa. Luar biasa aku dunia Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayoh tamu-tamu sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayane. Gonku ki enake kayu maoni. Dadi luar biasa. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong ke Pak Kangko lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. Makane aku Buatan nek Mbah Rasim iki pemaring apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambahi rasa ikhlas. Nah niku lho. Wayangan bengi iki nek ana panjenengan ikhlas kok lakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paling sehat. Amin. Gagas waras bahagia wilujeng selamat sedoyo. Amin. Ya, semangat semangat luar biasa lho ya. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingi masyarakat mriki. Elok niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. Nom-nom. Ya, enem-enem tadi udah foto juga matur nuwun itu juga kalau panitianya itu enggak sakit-sakit bocahnya kan emang harus yang nom gitu. Iya. Nek nom iki luwih sakit kabeh sok kelakon tuh film kerja sama bisa sing kerja sama sing SEPU karo sing nom kabeh. Nah, iso kelakon kene luar biasa. Mbak Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedoyo menika pinaringan selami wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, Kang. Seneng kula sasaran mriki, Pak. Nah, iki agenda setiap tahun bakal diagendane dening menjadi Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau niku orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di BPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau ini pimpinan saka pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman Setiwati ya diuripi, dipukuk ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, ditanggap setiap tahun nih. Piye? Ora ngono nek lagi tanggap mung luwak ning omah sasine yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi menika nek mboten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Ketek ketuluk. Kaya kek apa? Ketek ketuluk. Ketek ketuluk. Ya kaya kowe tingu ngono lho. Ya, aku keteke. Ketuluk itu dia Pak. Ketuluk itu ada ambi ngoten lho. Oh iya, kena. Kena terus golek isi mulut sapa? Sapa sing gelem
dulu aku. Sama tawa. Ning yo ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo sih lega ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki padha bandel, ora do payu-payu mbuh apa. Penasa kowe ora payu ya, Sak. Mungkin sing kuasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sak. Nggih, kok menawa jodohku nang lahir, Pak. Loh, jodohku nang lahir kecil. Yo kan enggak tahu, sing jenenge jodohku ora ngerti cinta itu buta. Ya, cinta itu buta kok butane gawe kowe. Ya, jodoh kok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya, Sak. Samangan manangan jake to. Ibu-ibu ke lho. Ibu-ibu, aku payung. Terus turu panopo kae wajan popo kae ditutup sirah. Semangat selalu Ibu, sehat selalu Ibu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula dongake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikil-dikil. Amin. Ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu, Sak. Lagu menapa? Nah, aku ora iso maca ya wae nggih. Oh, nggih. Kula macane. Macane wow. Apa sing benten apa? Nah, Tanggal 16 siji ere 20 enem 20 26. Tahun 2026 20 enem. Ora 20 kira enem likur. 26. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung. Di atas panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa kok bisanya? Bentar susah ini. Kalau tak lempar ke kowe aku bingung nek kuasa. Ya, ini awal gedrik apa Latin apa yang Elisa asli saja setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak goleki. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh ya, berarti sak lagu seket. Ya. Seket. Ayo. Aku seket. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Pak Waris. Podamuning. Juga menyimak banyak sekali yang ada di YouTube. Mbak Elisa juga di TikTok. Visualisasi Indonesia juga menyimak. Nah, jatuh ya, Sak. Oke. Sing mobil sing disike. Yang Sasi Deman apa Gubuk Asmoro ning? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Ya. Di bagian disike. Nah. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Dwijo Laras Indonesia, Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemar luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu punya fans masing-masing. Edi, ketok nek kamu gak kene di. Oh ya. Mas Ardi. Nah. Ya, ngewangi bawa kita sithik ya, Mbak Elisa. Ya. Mau mung sifatnya penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayo do geger kan. Geger ya. Geger malah. Tampanannya Mas Ardi. Ora iso bedane iki mung penggemar, iki piye. Ya wis kene. Tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Dan kita sapa to Mas Ardi iki? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa gua mulai Ardi selalu. Itu kira-kira Yosua Pinten. Kok Yosua sing 50 munggah? Sapa?
Yang nyari Mas Ardi itu. Wah, mboten kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Jadi, Renadi, sudah di. Terus. Pripun, Pak? Hah? Pripun iki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mungkin Mas Adi diunggahne teng manggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Aja jawili aku ngono lho dadi godhong melo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngageng iki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono sa? Benar. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu iki bisa ngomong akeh. Nah, orang sing lenggah anak ini juga yang di TikTok juga ada di YouTube, banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Niken Salindri ora iso begini. Yes, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Nah, sama kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung bluro. Sugeng dalu kadang sedaya penggemar bicara sendiri sekali. Sugeng mesane Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu. Iya. Ya, cool. Kul iki dingin iki sa? Hah? Kul iki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak pakaian ngamet-ngamet gitu itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Semakin dingin mau wedok semakin penasaran. Ya. Kalau Mbak Nasi milih yang apa yang betul? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Nasi. Jadi ada proses deket dulu, Ya. ditatap dulu, pegang tangannya, itu baru ada mulai ada kehangatan Mbak Nasi. Ayo Mas. Lagi rasa kebiasaan tampil, ya. Nyingkar nyingkur meneh. Ya di mati iso bawa nih. Nyingkar nyingkur, ya. Nyingkar nyingkur. Bebo saurunge munggah ini dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. supir lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Ada. Mbak Vivi. Apa gitu? Nah, itu penggemar juga loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Januari J-nya apa? Bisa tapi nggak di jara umum. Ya. Jadi, wiwitane ku. Ah, ningson Mbak lihat sendiri loh. Dalam tangan lihat sendiri loh. Datang aja, naiknya nanti. Dalam tangan gitu aja. Iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara wis luar biasa nilai plus. Lumayan loh. Heeh, bocah kesehariane ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Pripun, Pak? hubunganmu karo Niken Salindri iki piye ya? Ayo, kita jelas sama. Yes. Ini
Pun dia udah wakun di Ah. kasih kali Mbak Nike Ah. namanya. Kakak Adi ya? Iya. Kakak beradik. Malah keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada perasaannya, tetap ada. Oh gitu ya? Nggak semua orang kayak gitu. Iya. Loh, Mbak Vivi nanti direwangi kan Mbak Vivi naik ora tau nonton wayang. Ya ini biasanya turu bisa. Kenapa nganti saya ini sih melek ngur pengen nyawang kowe di. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Semarang ya Pak. Semarang Mbak Vivi. Nggih. Pundi? Oh, kuliah kok dia Mbak ya? Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mau? Ini boleh main dong? Boleh dong. Boleh. Oh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Mau ya? Tadi berdiri dengan saya meja. Oh, ada satpamnya. Namong. Tulus hatianeku ku asmoro. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Mas Adi kita. Ini Pak. Engko sithik to. Iki nek apa? Tuh ada bikin buah tangan. pasti kosong apa mau? Si, kosong apa sih? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa? bukan? Karena jari kan kotanya barang. Buat cewek apa buat cowok? Lah enggak tahu ini tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Di tulisannya kan nek kosong kok. Ibu. Bulan. Atau ini dari satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saja tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Juara Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, maaf ya. Nah, itu dikene sapa? Terus sapa-sapa, aku kan ora mudeng kok mesane sing maringi ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Ah. Oke. Nah, informasi nggih, oke. Nah, Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Kalau- mau memberi aja. oh di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa ya. Nah, ya, terima kasih. Ketemuan bola tampi. Ah. Gubok asmoro kita. Nah, isinya apa sampai nek jari barang lho ya. Oke, yo Ah. dibuka prok jadi apa? Nah, ya. Kok iki ono katok banget. Ini kan aku nganggo saiki. Piye iki ono? Iki ora iki masalahe. Pas ya, Pak, ya. Kira ya Ah, pas. pas. Yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas dawa nih barang ya. Apa meneh? Coba cari ya. Oh ya. Wih, monggo tekan dengkul tok. Oh ya. Ya, rodok agak naik nggak apa-apa. Ah, agak naik. Sini. Oh, ada kebaya juga. Supaya wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Nah, Kalau sak tase lo. Oke, matur nuwun iki kula tampi. Iki tenanan ora iki? tenang. Tenan ya. Lah biayane ning mburi-mburi mau. Niku buat Mbak Elisa. Ya. Oh. Iki kok tak ndonjo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta gitu. Nah, pokoknya terima kasih atas karya-karyanya. Luar biasa. Oke. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Mas Adi. Nah. Iya, gua klarifikasi no. Oh, nah. Ya. Nek panggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto kuwi mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Adi mergo penggemare pirang-pirang. Oh. Ya. Iki neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah. Nyewa elek Mbak Isa nyusul Mas Adi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nyusul Mas Adi. Luar biasa. Ya ampun ya, semakin ngeremboko. Nah. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Oke. Kubok asmara digarap tayuk. Nah, coba kaya apa? Nah, kados daya para pamirsa. Nah. Ya. Esok. Nah, ya. Ini mata
Luar biasa. Sampun Kak Kuraten. Nah,